Ompo klasik tadi. Lertos. Sepinga. Lerman kundur. Ompo kapitalin. Nyasa renting. Resik treto. Loh, dikurangi usir kumum. Kreto iki dudu kreto lumrah iki kenaran kreto jolo-jolo. Kreto peparingane Jawa Agung. Iki ditarik kuda papat. Ulese ireng, ulese kuning, ulese abang, lan ulese putih. Pemanakno Dinas Tatmangkara. Mengkoyen kretok dititili kok sing badan sing narik jalan putih Broto Yudho mesti gali-gali upamane pun kakang ngetik kretok usir syadi ingin belot jalan Broto Yudho isin sempu-sempu menawi jembatan jalan kuning iya itu ingin narik melut jalan kuning ulesi kuning tegisnya Broto Yudho lagi digodong tulung dan dining iya sing narik kok kudo abrit jenak Broto Yudho dan dining Prang Broto Yudho Joyo Binangun wis kok mongso gelan yen sing bandar jalan aman sinak-senak dene Jawata Agung Tidak dibutuh.
kaping telu iki tok minangka duntokan pungkasan. Laju mbok menawa wis titi kala mangsa dadi lan ora di Barata Yudha. Dewa ing kayangan bakal dadi seksi ari iki. Thank you.
Paligrino Mastuma Sidat Ono Ratu-Ratu Sudibyo Ratu Panateng Rampang Gityo Montro-montro Wetan Ilen Ketinggal Angen Dan Resulian Prapongo Pati Gilen Bien Ayungan Asto Bongo Wirotano Asto Tangan Bongo Banyu Wiropapa Tanu Tulis Sepukundi antarisipun papan suruh tulis Serenek mendengi mas tanis ku papan Serenek mendengi mas tanis ku tulis Dalam mas tanis papan suruh tulis beten bidu Ujarin kolonasis dalam kenoto buso Seserpan modal bimula Sejatosipun dalam karono Bebeake surasaning wedo Wedo kita ikol ujunggu kita Ngih meniko wedo paromo yugo Wedo pulo kondo Wedo kustoko rojo Iwak wedo moho baroto Wedo sekarang nomor suraos Ono Coloko Dodo Sawono Kodo Jayonyo Lan Mokko Potomo Ono Coloko Dumunungono Sisi Wetan Dodo Sawono Dumunungono Sisi Hidul Kodo Jayonyo Ono Sisi Kulon Lan Mokko Potomo Api Mimpi Buko Wimangani Cerita Cerita Mimpi Kecucal Desake jaman kulpo Duk naliko Kalau jonggo mulai tadi agomo Agamani budi ugur Kelir ini menoko adegan duk Dari gambar jangka Gedebok minoko bumi Gedebok minoko suryo Gedebok lakotan ibarat Keterbing jecantung Dini bintinglah tembak Gambarake aku ning menungso bunga kelawan susah Dalam dari utusan gelarake wayang Wayang kan ditanding polku jodoh hidupi Kebetan di sunan kan jodoh Minongkok gegambarake pakanti Yaitu gambar kok pakanti ini jalmo Jalmo ingin bagus tulip laku ingin polo Laku lo badi pikanto tibono Laku bagus badi pikanto tugono Milo soko kan dini milo lo iku lo wakil Ini bakali sirko Sukrep doto pitono Nenggit mau negari kundi Ingkai kwati Doso urko Eko ilangin siji abdi Doso ilangin pulpulo limitan Senajan kata titang Biwo kasongan yang akoso sinonggo Berti kapitik samondro Kata ingin anggono Raras Nangin budin kau yang dinding Kojo nestino Iyo negoro dan seboyo Liman benawi Iyo kulu janggolo Negara Lastino Gendimu boleh pada Jakarta Duhur kukusin Ataupun carate Jembar kawadane Jerutan cebe Ombo jajane Milo betemokal Negara Lastino Kominasan dari kapat Jan kunjung Pasir mungkin lo Sinari kemahin Pak Kertokok Tolak dari jauh Panjang itu pucapan ibu yang duri pangan bawah di pasir satu drau ke gunung Mesti itu ngakek pak gunungan ikun Menutup pakai dalam ngilake pasak binat Mengkoni bandar dan binti Kalau terus ini satu binat tidur Sinari kurang Aku pernah atau ngedul tahu lo kakak Ini laku dan kan lagi melatih Pak kata jalan mau coba-coba Mandi suri kuntung Supaya
Dunyo iki semo papat kiyar, ketitelu pak saking gemah kerajaan negara. Maning Gresina pembayung Kurawa, Sri Suyudana, Joko Pitana, ya Sang Prabu Suyudana, ya Raden Pripangsa, ya Raden Kuhindra. Ratu Sugihbagwara, dasar pembayung Kurawa, pinaron gak ning dampar kecono, lemek babon prakedane. Rimbo pimpong-pimpong dan sakleko sepuk Pantik singkuni Prabu Salya Danyang Duno Dur Sosono Karto Marmo Dur Bondo Seno Dur Cito Dur Bondo Angger Samyo Sego Muluno Jondo Nerino Karto Angger Tidawo Senarin Duro Dari Kauder Rosidem Permanoro Bari Kipala Lisik Sakir Wono Tanyo Mampak Kondro Sono Kami Storokan Alkoni Bendoko
Kakang Prabu, kau tidak kulo. Kau tomar mau dia lega si kepenak. Betul
Sedang mengikuti dewa muli kaluran pangandiko kakang Prabu. Jadi ono apa Duryudana? Ketone kok ora lega. Ora bodo. Apa kurang Joyo Kawijayan? Apa kurang Dudi Kasetikan? Apa Banawati ora gelem ngladeni kelajenganku? Lho kok semuanya ora lega? Ora dombong pengganti. Apa kurang dar eco? Apa kurang saret ini kepenak? Sehingga mungkin Narendra ing mongko Narendra iki dadi kepundene kawula. Kepiye apa sing digawe? Mbok menawa pun Rama bisa dadi Kalidharma. Mbok menawa pun Rama bisa dadi pepanggihan. Aja seneng nganggep rasa jroning nala. Yen wong urip seneng nganggep rasa jroning nala padha karo nganggep pecek mati. Mengko tundune dadi sesakit, ing mongko lara kembange pati. Kulpati wis ngendhekno. Mbok menapa pun bapa bisa dadi pepanggihan. Pengelolaan kali neko jamu jamu kau jamu aku muncung putrane nakik janji
Bidimu Kunti nagih janji sak anake. Lirik. Jaluk negoro Ngastina sigar semoko Ngastina sak jajane. Nyuwun negoro Ngastina sigar semoko Indra Prasto sak jajane. Leres. Lanjur karepe putra prabu kepiye? Apa diparingake apa ora? Tingkin duweni kewajiban iku sliramu. Lho, yen pun Rama mung jaban garis, aku lak mung ndoroko senajan aku mertuamu. Nek kok duwe wajib. Tingkin duwe hak lan kewajiban iku Rama sak ratune. Ratune duwe wajib. Ngombrongi karo Kurawa, Kurawa duwe hak. Ngukui negara Ngastina duwe hak maringake raja Ngastina marang kok kadang perlu. Mulane bab perkara iku ginantung sliramu lan adi-adiku. Lila apa ora, entuk apa ora. Surasane nalara dadi nyuwun negara Ngastina dinten sak mangke badhe ngawontenaken duta pungkasan Prabu Kresna yen badhe dados duta pungkasaning Pandhawa. Nonton dua lewat ini bakal dadi duta pungkasane Prabu Kuntadewa dalasan Bibimu Kunti. Leres. Monggo kersanipun apa perbandono kados pundi. Pucuk. Lore-lore pitutuk mangga-mangga pringkating punto teknisa. Monggo cara kula nggih tetep mboten omah Ngastina kedah dipun kukuwi. Jenengan kerja sakit dari dampak kemarapun tegak ditun tolong bolu menikun dengan tilangan ikun polo suara itu kan diuri-uri dan dikun lesare akan menawi bobo berbaik pemanggil ikun kata inggi Kresna manggil dumugi meniki tegak dipun rekodoyo muli Kresna dan karlingar anggi tegak ditutup Sosono pinemunipun leres pinemunipun bapa Durna kedadipun kukuh tekan Ngastina mboten kenging dipun suwun ing Pandhawa kula boten mila kakang kula boten mila kakang paman sengguni cara paman sengguni kados suni menawi kula boten saged matur napa-napa jalaran wis salah baru mengke kula matur mriki darani ngeloni mriki kula matur ngaten darani ngeloni mriku kula namung dados saksi kemawon nggih anak Prabu Duryudana Rama Prabu sampun mengerti setitik aku tak matur sedelo wae aku tak amek pitung bakal mati. Mau nyelono dadi ora bali ora ono maning.
pati ini menungso cetok bakal ini kan dosan nunggah ini ayunan ini pakar timbul laku ingin becek munomuni sinapik ingin tundurnya jadi kena kan gue tepuk patulagan mekaten iya dicoro pun romo yang coro aku enggak ini direkno baik kena ngomong upamane negara lagi mau diparingake marang pendowo kene ngopo kowe butuh manggon Mandaraka iki sing jembar negara Mandaraka ora karo negara nganti ngopi dono jembar ajane jenutan cepi ombo jajane dhuwurku kuwi adepku carane anakku wis mencar kabeh barengku kena wakti wis ora gajah manggon ning Mandaraka tapi dadi garwane Baladewa wis manggon ning Mandura tengkeng tata raja iki anak nomor loro Surti Kanti wis dadi sisiane Basukarna mantuku manggon ning Amangga tak deleng ya wis anyep nomor telune garwamu Bartawati nomor papate Bulis Rawa ya wis duwe dunung papan dhewe Ragil Kuluk Marata ya wis manggon ning papan panjenengane dhewe Mandaraka jembar aku wis tuwa wis aku tak trimo pendeta wae aku tak trimo mbegalan dunung ana Mandaraka panggonana Mandaraka lila lair batin waton kowe karo adi-adimu sing rukun aja nganti crak perkara tinggalane wong tuwa ngisi-ngisi nake Duryudana ngisi-ngisi nake sedulur soyo-soyo dari peperangan gedeng peperangan gegempuran antara ikulomo pendowo yang mongkong memperang mesti ono si nampes, ono si bejo ono si murid lah, ono si mati opo akal-akal negara nanti nobjadul gedeng sangkrak balung dan rambut opo aku mulut si orang ngerti opo-opo mesaake mongkronokan gelebuk jalaran bumi mesti nob orang jalani cokrak harus sedulur mau perkara tinggalani orang lukun mau piyo sing kodolin ngewi-ngewi ayo di rumah bareng-bareng di lesmar ayo bareng-bareng budi tinggalani orang kudin murid koto tentrem kahanani ayo tentrem suasana ini ojo nanti tubuh peperangan soyo-soyo gesek kinemu dadi cak sedulurani mau gawe sedulur ki angel yen bisa panggonana Mandaraka tak pasrahke saiki aku wong wis tuwa wong kali kaki-kaki nini-nini tak sakurit-urit aku ora suwe arep ngadep ning asare sing kuwasa ora suwe mulo kanggo apa aku ngukui Mandaraka wis tak pasrahke karo sing kuwasa aku tak trimo mendito nutupno umur ini ojo nanti cerah ke sedulurmu ojo nanti congkrak ke labiannya Thank you.
Kanungan Prabu Duryudana sesampunipun nampi dawuh kang rama pinaringan Bumi Mandaraka matur ampun nganti kelakuan kok adat pendhawa salah siji ning kawula ana sing pindah penampilan makine rita kurawa inggih dhewe pasewakan oleh Pak Dalan Jompo kula minggah penampilan kok. Sifu wonten pagelaran Jawi midhangetaken rebak-rebuk wonten pasewakan kok mboten seger rebuke karepe agen dipukura ning sejagat kraton kepiye penanggilan sakmangke kene dipun bibaraken kemawon penanggilan kon dipubarake nggih cuma ajimo dirembuk sedinten kaping 7 ora bakal ndadekake rembak-rembuk sing gemolok ing karep mandung galing kerso boten gadah milo kula makini pun kadang kula wonten jati penanggilan dipun bibaraken kemawon boten berarti nuhun rembuk ingkang golong gini jalaran napa wonten pendhawa agung mriki wonten mata pitaning pendhawa ana gajah ampung-ampung teki ana gajah ampung-ampungan teki wonten mata pitaning pendhawa mila dipun rebat boten badhe kelakon rampung sedinten sedanwa boten rampung wonten tiyang ingkang lairipun teng Ngastina nanging batinipun belani Pandhawa ngentengaken ratu Ngastina ning ngebot-bot Pandhawa Aswatama. Kowe ngarani yen salya mata pitaning pendhawa, aku gajah ampung-ampungan teki kreru kowe. Kowe iku ngomong ngene-ngene iki men mantuku dadi ratu sing ngidep bener, ngerti marang luput, wedi marang dosa. Uripe gak piye aku ora kok aku koyo ngono.
Ning kowe sing dadi bocah nom iki lacut omongane. Diarani aku motok iki paling Pandhawa. Ketemu pirang perkara aku sono rolas. Aku wis matur iku ngomong ora matur ngomong ning ngomong apa anton. Semono Duryudana ngganduli bareng kautaman ora ono alane kok ngganduli bareng kautaman. Eling yen urip ora bakal suwe. Kaya dadi wong kemampir mungsuhi. Mesti kabeh mau bakal mati. Iya nuripe ambil amur-amur mati nih dari siksa nih demi neraka. Apa kowe gila? Apa kowe seneng? Cangkeme ini ngomong bocah enom kurang ajar. Apa dianggap salyo ki bener-bener nyawang kowe sotomo? Dumek kowe si mudo tuh matuno. Aku wis yakwe nih murid. Nih iki siswa nih bakas pati. Senajan tanganku wis isok kempong pipiku wis reong-reong, raiku wis medeni wujudku. Nek aku